Walido pancen sampeyan wis netepi jejering satriya Tama. Nanging mung sewu manungsa niku yen uripe saya kandel panembahe lan saya becik kang dadi pakartine yektine malah saya gedhe cobane. Nanging pakodan menika yektosipun dados merabuke iman lan kangge njembarake rasa sabar. Kejawi saking menika manungsa niku ora bisa uwal saka tembung jalan diuji. Wong urip niku ora bisa ninggalake tembung diuja lan diuji. Wong yen diuja mesti bakal diuji, wong yen diuji bakal ya diuja. Mula antarane diuja lan diuji kuwi rong perangan sing ora bisa dipisahake. Mula kudu setiti permati lan ngati-ati. Kasih mulai. Wong sugih nika ya nampa ujian. Wong sugih cobane dadi wong serakah. Wong pangkat ujiane dadi wong murka. Wong pinter ujiane dadi wong sombong. Dene wong sregep ibadah ujiane dadi wong sing semut-semut. Boten wonten dinanipun sampeyan ngetuni lakon ing sampun kelampahan. Ning mangsa wangipun ingkang dumados wonten madyaning alun-alun ingkang raka nenggihipun jagal bilawa tetambingan kaliyan Raden Rajamala. Wonten bab ingkang ganjil, wonten bab ingkang boten tinemu ing nalar. Saben-saben Rajamala mati kinempungake wonten madyaning Sendang Watari bali urip melih wonten marambah makapring-kapring. Yen sampeyan ora makati, sampeyan ora tumandang bakale sampeyan mengko getun kedung tembe mrene yen nganti Sang Jaka Bilawa mati. Palungguhan iki apa sing kudu ditindakake? Sampeyan mang jumangkat. Kula kelingan sampeyan nalika mapan wonten ing wana Kamyapa nate dipun paringi wujudipun sifat andel minangka piyandel. Jemparing Brama Warastra saking Bathara Brama. Niku mang lepaske mang tibake wonten Sendang Watari bar niku mang surung donga kira-kira lakone iki mangke pripun
urip terus sangat maning prawono ya situkan walangan abdi walat darat Bapati sama aku randu bawono kowe beda karo kadatan sing wis sampe mati kiremplungake sendang matali bisa urip meneh ning yo kene ripalung ban iki lebur tumpur kaya apa raja